Ngger Antasena semune ingkang wa Prabu Duryudana kecipuan anggene bakal paring dawuh magepokan kelawan apa ingkang dadi pitakonmu. Mula kang mangkono sing nyuli sing makili ya kuwi simbahmu Plasa Jenar Patih Harya Sengkuni sing bakal paring katerangan sing kanthi gamblang lan wijang janjane Ngastina ki hake sapa rak ngono. Ya. Yen pancen Simbah Sengkuni minangka wakile wa Duryudana maragake paringa dawuh sing kanthi cetha. Ya. Yektine negara Ngastina kuwi hak wewenange para Kurawa. Dasare apa tek ngono? Nah, iki bakal tak jlentrehke. Mbiyen kuwi Ratu Ngastina ya kuwi Sang Prabu Kresna Dipayana utawa Prabu Abiyasa. Nalika panjenengane jumeneng natana negara Ngastina biyen gandeng wis lalu ing yuswa ngersakake mendita ning pertapan Saptawarga, mula banjur panjenengane lereh keprabon tumuli kalenggan Ratu Ngastina dipasrahake marang Sinuwun Prabu Pandhu Swargi. Lah, ya wiwit saka iki, wiwit Sang Abiyasa kuwi mudhun saka keprabon banjur Prabu Pandhu dadi ratu, yektine tatanan Ngastina kuwi wis rusak, tatanan Ngastina kuwi wis bubrah. Kok bubrah nalari piye, Mbah? Ngene nggih. Manut aturan, manut pranatan sing duwe hak wewenang dadi ratu kuwi anak mbarep tur metu lanang. Mongko wis cetha pratela lamun to Sang Abiyasa ki putrane ana telu, sing mbarep ya kuwi Sang Adipati Destarata, ingkang angka loro ya kuwi Pandhu Dewanata, angka telu ya kuwi Sang Yama Widura. Yen manut undang-undang, manut pranatan, manut karwaturan, kudune sing dadi ratu kuwi anak mbarep ya kuwi Sang Adipati Destarata. Ning kenapa kok njliwar marang Pandhu Dewanata? Iki tatanan sing bubrah. Sing bener ya kuwi Sang Adipati Destarata sing dadi ratu. Upamane ripalungguhan iki anak Prabu Duryudana ngregem panguwasa Ngastina wis trep, merga pancen ki hake aturane ya pancen kaya ngono kuwi Antasena. Sik dadi manut pranatan sing duwe hak wewenang dadi ratu ki anak mbarep. Iya, anak mbarep. Ya kuwi wak simbahmu Adipati Destarata dudu Pandhu Dewanata. Sik Mbah, sak bodho-bodhone Antasena aku ya tau sinau babagan tata negara. Manut pranatan syarate wong dadi ratu ki apa, Mbah? Syarate wong dadi ratu kuwi kudu siji wibawa, angka loro wicaksana, angka telu santosa. Nah, maknane santosa ki piye, Mbah? Maknane santosa ki kudu ratu kudu santosa lair lan batine. Santosa lair tegese piye? Santosa lair tegese ratu ora kena nandhang cacat. Lah, saiki aku tak nyuwun prisa, Simbah Destarata ki cacat apa ora? Jare manut pranatan syarate wong dadi ratu kudu santosa lair batin. Santosaning lair ratu ora kena cacat. Aku tak genti nyuwun prisa, Simbah Destarata ki cacat apa ora? Ya, cacat. Cacat piye? Picek. Lah piyayen Caca Netra Cala Hina niku kira-kira entuk dadi ratu apa ora, Mbah Sengkuni? Ngerti aturan apa ora kowe iki? Anu wedange ndang diombe ndak dirubung semut, Ger. Aku ki ngejak guneman tenan aja leda-ledi, aku butuh katerangan sing gumathok. Kula aja nganti wangkulat sing ora-ora kaya ngono. Aku iso ngamuk ning kene. Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajabing tawang susuh angin ngendi nggone lole walu gembal manyar-manyar mret gantil buntute kisah putuku Ngger Antasena sing sabar ya Ngger sing sareh
Ing atase bapakmu Werkudara kae wong kodo kae wong kaku parandene karo Mbahmu Durna ki mbangun miturut kebaing reh tata krama parandene diturun karo anake lanang kok nganti kaya ngono sing sareh ya ngger kebak wing reh tata krama. Aku kaya ngene iki mergo sing ngajari wak aku para Satakura. Iya ning Kosik kowe tak kandhani ya. Dina iki kowe tak perintah baliya marang negara Ngamarta. Kowe matura karo pepundhenmu para Pandhawa. Gandeng wis cetha lamun ta Pandhawa Kurawa ki mbiyen murite Durna. Mula kowe matura karo para Pandhawa kon teka ana negara Ngastina iki aja wakilan karo Antasena. Yen pengen ngrembug anane negara Ngastina ki hak wewenange sapa sing duwe hak kuwi sapa? Aja wakilan karo bocah wingi sore wujude Antasena ning pepundhenmu para Pandhawa kon teka kene sing kena ngrembug babagan negara Ngastina mung Pandhawa karo Kurawa. Sing ngrembug mung Pandhawa karo Kurawa. Iya pancen kaya mengkono. Ku tak kandhanane. Yen pancen Pandhawa karo Kurawa aku tak takon. Liyane Pandhawa karo Kurawa ora entuk rembugan. Ora entuk rembugan. Aku tak takon. Mbah Durna ki Kurawa apa Pandhawa? Dalem Mbah Durna ki Pandhawa apa Kurawa? Aku melu sing laris ngene aku kok. Kowe iki Pandhawa ya dudu, Kurawa ya dudu. Ki wong sabrang, wong atas angin. Ning Jawa kene sejatine kowe iki wong dadi tamu. Ing atase kebangetan ning kene digelar akeh wong wadon sing ayu rupane, sing dedeke lenjang-lenjang, kebak Sulistya. Ning parandene apa aku ora ngerti karo sejarahmu. Kowe teko kene numpaki jaran apa kurang wong parandene wong kok rabi karo jaran lho. Aja ngrembug jaran, ngrembug negara Ngastina. Ora patut dirembug. Aku ki guru. Ha guru ngawin jaran. Lole. Lakon iki ora mari kangge lole-lole tok. Malah gembal manyar-manyar mregantel buntut iki. Lole. Irung gajah jenenge Tlale. Nggo guneman jenenge Lambe. Wong wedok metu bengi jenenge Lole. Pun malenggah ra patut babar pisan guru nek kaya ngono. Mumpung kula tasik melek. Melek ora. Bar niki kula joget. Nggih. Kakang Narpati Ngawangga amun kendelan nggih mawon sampeyan. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati Ngawangga lan Pandhawa tur kadange liyan yayah tunggil ibu Antasena wa Prabu Karna bektiku katurwa ndak tampa ora perlu bage binage ripalungguhan iki ayo petung karo Narpati Ngawangga. Apa kira-kira ora melek mripatmu lamun tok agul-agul Senopati bebetenge negara Ngastina ki ora ana liya kejaba wakamu Ngawangga Basukarna. Ning parandene ora melek mripatmu. Yen pancen kowe bakal ngrembug kamukten negara Ngastina gedene mesti karep ngrebut kamukten Ngastina. Petung karo Ratu Ngawangga. Malah ripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara. Kukupen negara Ngastina sakjajane, waton kowe pinter njebel dadane Ratu Ngawangga. Ayo golek nggen jembar sak geger. Ayo.
Janjane ora krasan ning Ngastina ora krasan. Angger pasewakan ketok mau kuwabur aku mending gelut ya. Angger pasewakan tukaran. Saya sing tuwek-tuwek loro iki geger bendina. Ning panggung ya ngono, ning bis ya ngono. Ngono. Lha ya mongko ya pendhita ki Brahmana sijine ya patih parandene mending kaya ngono. Ora nate nggawe marang kerukunan lan katentreman. Lah iya. Ning janjane upamane aku entuk duwe panemu lho, nuwun sewu. Yen Ratu Ngawangga iki perang karo Antasena akeh kalahe. Akeh kalahe. Masa akeh kalahe. Ning janjane Ngastina iki duwe senopati laut sing mung dibayar tok ning ora tau nyambut gawe. Pendak Sasi karo Ratu Ngastina dibayar tok ning senopati laut mung turu wae. Sapa ya ngene ning laut kono. Yen ra kleru jenenge iki Yuyungkara. Dikra bala kang tuminga sampuk samya medalilir radet wilading kodo dah diwanggung mangun sang niti Senopati Samudra mau sapa mboten sinuwun mboten kula rasan-rasan kali adik kula niku lho wis kakandha sapa mau kala mangsa Nadyanto kuwi mung parekan yen grenengan ngono kuwi malah bisa ngudal gagasan sing madhangake rasa sapa mau Yuyungkara niku lak Senopati Samudra mboten niku dipun ginakaken kula matur kali adik kula ngoten niku kuwi cemerlang banget pikiranmu malah penggede sing tak blonjoake babar pisan ketul ranti pamikir sing apik yo tambah yo 500.000 iki wong loro matur nuwun kok repot-repot wong benjing sampun diparingi saiki diparingi anggepen iki saweran nggih matur nuwun yo niki mboten nyuwun lho ora njaluk ikhlas lahir batin saka aku nggih ngaturaken panuwun ngersakaken gubuk asmara ora tanpa lidah sinambung banyu tilanang paman jenguni sampean wis wijang gamblang apa dadi ucape mbah loro mang timbali Senopati Samudra Ngastina Yuyungkara bareng lampah sampean wis kendal sayangan bayang raya agung ranguyo rowe-rawere rawan karo karo karangan gondang
sedek nyogo ngaluhur pasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang Apollo Ratu Kuntakota Amiji ingkang abdi kula pun Senopati Samudra Ngastina. Kula yuyung kara jumadung dawuh lan bekti kula kunjuk sinuwun Ngastina. Yuyung kara ndak tampa gawe bombonge rasa. Apa to darunane Ripalungguhan iki adoh kowe ndak awe cedhak saya ndak raketake. Ripalungguhan iki ana sulih salira wakil saka para nom-noman negara Ngamarta ya kuwi Antasena sing semune bakal jarak perkara ngrebut kamukten negara Ngastina. Gandeng Antasena ki uripe ana sajroning samudra wiwit lair mbiyen. Kula duwe kepinteran ing bab samudra. Aku ya duwe Senopati Samudra kowe Yuyungkara. Ndak kira bakal timbang bobote lamun tetandingan karo kowe. Mula Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Yen ana bobol borote Kakang Narpati ngawonggo anggene ngawekani lan ngundurake si Antasena. Yuyungkara wajib tumandang lan makarti. Patenana Antasena mati Werkudara bakal ngengkleng bingkleng kaya wong gendeng. Gending langit kelap katon leher kincange ngalit risang maweh gandrung Darwaca sabda paduka ingkang sinuwun lajeng kula nyuwun dawuh keparengipun kula beda binjang menapa nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak budhalo dina iki aja nganti plethek ing srengenge sadurunge srengenge jedul Antasena kudu gilang-gilang sing dadi kwandhane nuwun pamit nuwun.
apik Harya Sengkuni.